Jermenang kita Indra Ramaraja Ruping dening alat-alat kondo Ilat kalaparan durung suwe anggon medhayoh ana ing Ngamarta bungkasaning itu beruk saka mburi seret kaya dene belar ajar kaya dening raja kaya waduh sapa kepat ngaku kotle apa kang dadi dosa lan luputku kok dadi wanoh-wani nyeret aku nyanggoning lagan ladya lagi Raden Jangkar Bumi Antarja kang ganggu gawe wani nyeret kananing Patih Naga bangkit saka Sunggela. Wah, yen kaya ngono wis semedya ala saka ngarep tembe mburi nyemping lara ngenjawat kepara nyata. Ngerti yo, apa sliramu kok tak ajar kaya dening raja kaya awit gedhe keluputamu tumraping praja negara Ngamarta gedhe kelumputanmu ora duweni dul ora duweni duka ora duweni tepo slira tepo tepak slira awak ora bisa nepakno awakmu ana ing negara Ngamarta mongko negara Ngamarta iki praturaning siji ora kaya ana ing kahananmu wah luputmu ana ndi luputmu ana ndi luputmu kon wani nglamar sawijining Dewi Bratasena Dewi Bratasena mongko Bratasena iku jenenge wong tuaku Bratasena ku bapakku kok celuk wedok kok bancina kok celuk wedok persasat nyanyah-nyunyah ngenyek karang wong tuaku yen kaya ngono kelumputan gedhe kon tumraping Antarja bisa nyamung bebelo tumraping wong tuwa sapa wani ganggu gawe duksita lan jundala tumraping wong tuwa genah tak brengkes dina semengko iladalah kemlangguk Jabriya Satata Waki sapa ngerti yen pancene Gustiku Prabu Naga Seta ngutus nglamar Dewi Brontajaya iku lanang dudu wedok wah aku ora ngerteni nanging yen wis ngono kelumputan tumraping wong tuaku genah ora bisa balik nang negaramu kena balik nanging sirahmu tinggal ana kene kena balik sandangamu deken ana kene wah kumlangguk Jabriya pangucapku wani karo Patih Naga bangkit longgo ketembe sembur upas londot raimu ajur batang pati ning aku geger gedhen
Saka kraton Ngambarangin. Tak cocokno desa lawan Luputama. Aus. Apa? Dosane Gusti Prabu. Wani. Lamar Dewi Janaka mongko. Janaka wong lanang. Janaka kok anggap banji. Janaka kok wedokno ngenyek tumraping Taman Arya Janaka. Batune opo? Mati. Mendung semayong tumengke pega sumelake mendung kaya ngono kok kujutan. Apa iki sing diarani manuk raja wali? Lho. Manuk iso apa sakmu gedene? Munduna legane nganti tak biyosi saka ndi. Munggah. Munduna Muduna sing waspada lawan ati-ati.
Yo, aku bate saka mula. Apa iki? Punggalaning ngamarta werkudalaranku. Ora kebat bali saka kene tak lolani. Kulitmu ana kene. Wah, parah. Joblong dadam, ora joblong dadam. Nanti jadi
Panggah ana kene dari iki mang wis minggat lunga saka negara Ngamarta. Werkudara, iki mau aku ora enggal kebat bali nyang Kraton Ndarawati, tak sawang saka kadohan. Mergo aku ngeruwi negara Ngamarta iki bakal kena godha pangrencana, bakal tekane Papa Cintraka kang gawe bendu tumraping negara Ngamarta. Nyatane ana dutorong perkara siji saka kraton Ngambarangin, sing siji saka kraton Sunggela. Lah kaya ngono. Iya, bener. Lah jek tumun iki aku maruwi para Pandhawa kok ngedoli ana plagan tegese kasor anggoning Banda Walayuda. Ben kalah ya wis, menang ya wis, sing rempu sing lara lak wong Pandhawa dhewe. Kono aja melu-melu merga sliramu wis ora klebu dadi guruning Pandhawa. Iya, tak trimo pengendikanmu sing kaya mengkono, ora ngakoni aku dulur ya. Ora ngakoni pun kakang iki dulur ora apa-apa. Mergo isih ana sing kok jok-jokno, isih ana sing kok unggul-unggul. Yang ini mang para Pandhawa anggoning Banda Walayuda padha kelindih, padha kasor anggoning yuda. Apa Bratasena methuki Bathara Kresna iki arep njaluk pitulungan kaya ngono? Apa njaluk pitulungan mergo Pandhawa digebyah saka kraton Ngambarangin lan kraton Sunggela. Umpama Pandhawa njaluk tulung marang Kresna dina saiki wis aku ora melu cawe-cawe, bah Pandhawa modar, bah Pandhawa bluntung, aku melu ora melu cawe-cawe. Ya kono, ya kono. Ya kono, njaluk tulung gurumu. Sapa gurumu mau? Begawan Kresna Kuncara lamun jenenge Kresna Kuncara. Kres landhepna bening, landheping rasa beninging ati ing rina pantaraning dalu tansah memuja pantah ana ngarsan Gusti kang Maha Agung, Gusti kang paring dat. Lho, lak ya bedaya. Burine diweni jeneng Kuncara. Kuncara iku kondang, Kuncara iku kamisuwur, Kuncara iku tegesing kamisusra. Lah wong sing viral ngono. Kowe njaluk tulung mrono, njaluk tulung mrono. Gak sudi aku kok njaluk tulung. Gara sepiro guru. Kon iku lho duwe guru apik. Gurune Werkudara siji, ibumu isih urip Kunti Nalibrata. Isuwana sikile. Omben banyune, oleh pengayomane wong tuwa. Wong swarga iku nek sikile mung wedok. Dadak lali karo ibune golek guru maneh. Ngono kok jare Sena. Gak ngono. Mbok oleh guyu rek mentara njondo wae. Ya, yen pancen kaya mangkono, Kanjeng Rama Begawan Kresna Kuncara Rama, aku njaluk pitulungan. Rama Guru. Rama Guru.
tanpa sidang mabur tanpa suwi Begawan Krisna Kuncana mandhap ana pengayunaning Sang Werkudara.
dadine kaya ngono. Seno ana apa Seno? Wah, bapakku Krisna Kunjara. Kaya-kaya gedhe penandang kang tak sesandang. Dina samangko Pandhawa padha kobar kapiran. Awit ana ampak-ampak saka Sunggela lan ngambarangin gawe kapitunganing Pandhawa. Werkudara ya iku guna manfaate wong nglakoni kesabaran. Yen ora ana ujian mosok kena darani kesabaran. Gusti ngono wis cetha. Anggoning yen bakal ngunggahno kedrajataning titah iku mawa diwenehi pacoban sapa kuat nglakoni pacoban ing kono bakal munggah kedrajatane. Bapakku dudu iku. Kaya aku dicecamah dene manungsa saka Ngambarangin lan saka kraton Sunggela. Mosok nglakoni sabar ae ora iso. Son sapaning wong gelem nglakoni sabar kesyukuran, sabar tawakal, sabar ganeh. Nglakoni sabar awas kelawan eling ing kono luhur ing bebudene Sena. Iya. Diulangi bapakku tansah taestokake. Nanging panggaleku iki mublak-mublak merga ana mungsuh saka Ngambarangin. Aku njaluk piwulanging guruku mungsuh kang saka Sunggela lan saka Ngambarangin tak jaluk minggat saka ing papan kene. Oh. Nah nek kaya ngono ya mundura sawetawis nanging mundurmu ora merga kalah Sena, mundurmu iku golek tentrem ing ati ing kono mandeka jumeneng Kang Respada tumungkula marang dewamu tekepen iga wekasmu ing kono nyenyuwuna nugraning Jawata mugi Pandhawa pinarnah teguh kukuh bakuh rayu wilujeng slamet Werkudara kaya ngono. Wah, bapakku, ya tak gatekno apa kang dadi pawejangamu. Aku tak ngasuh ana ing mburi kono. Kaya den jodi kelawan Werkudara. Men sapane wong sapa bisa nglakoni kesabaran lamun isih gegondolan
marang tekad gegayuhan kang upa. Ing mriku sang Begawan Krisna Kuntara Sidra sendhakep asta sang tunggal. Sendhakep to sampun makna tunggal kumpul plak kaya wong mati ngadet. Apa tegesing wong mati ngadet? Ora ana sing bisa nglakoni ngadet iku watining wit-witan, mati ngurak, mati tuwa, mati garing. Lah yen manungsa diarani mati ngadet iku walikane kena diarani nglakoni mati sajroning urip. Nglakoni urip ing sajroning pati. Nglakoni pati sajroning urip. Nyata-nyatane raga salira isih kawentu dening dating urip. Isih bisa ngobah, iso bisa ngolah, iso bisa nggondo, iso bisa munah, iso bisa ningali. Nanging daya lan daya mau ora digatekake. Tegese piranti ning panca indriya tansah dileremake. Duweni mripat ora kanggo ndulu. Duweni ana grana ora kanggo nggondo. Diarani duweni talingan ora kanggo mirengake. Bening mencep wening alam pikire. Saking beninging alam pikiring Begawan Krisna Kuntara kena diarani Mas Sinangling utawa kaya banyu. Saka yen saka tembung banyu, banyu ana panguripan, yen tembung kuno banyu tegese tirta utawa mari. Banyu ana sak bening-beninging banyu. Sak bening-beninge banyu nanging yen dienepake ana sing kambang, ana sing menep. Lah saking meneping banyu ing kono bening ing bening diarani ana dawuhing agama nur ala nur, cahaya di atas cahaya. Ngerteni sinar sumamburan, sinaring dat Allah, dat agung. Ing kono sang Begawan Krisna Kuntara buka jubah ana swijining walulan kidang kencana kang rinajah nganggo aksara sandi dununging mantra weda. Mantra tegesing sastra ilmu weda kang kacakup wis kaprimbonake. Sang Begawan Krisna Kuntara komat kamit rampung pamaosing ngelmu darana anjang-anjang kumayang. Inendih malang kumpa rewana. Dasar mandining ilmu saka cukup pertukone, mandining ilmu merga saka laku-laku kang dilakoni nganti semara temekaning laku. Dasar mandining mandi karana sekti saking ati. Sang Begawan Krisna Kuntara njejeg bumi kaping 3 ngirut undal napase sebulaken ana ing gegana ana wewujudan angin sendung rewut magenturan. Kacarita patih kang saka Kraton Negara Ngambarangin Patih Gajahseta, Patih Sunggala, Patih Naga Bangkit kaliya ing barat kang nglempuh Patih kekalih sendung rewut magenturan apesing Patih Sunggala lan Ngambarangin kaliya ing barat tangguh paraning mawut ana ing mega menung kasiring samira.
aku. Aja mrene boktekno pangandikamu ana ngarsaning guruku Begawan Krisna Kuncoro. Iya, Kyai. Ndi gurumu sing diarani Begawan Krisna Kuncoro? Maju rene. Werkudara. Ya, Ndi gurumu? enten ana dilungkas. Sing ngopi wong. Kresna mengedhep sekaning taman Surareba nyedhataken gajah ira somping kembang jaya kusuma somping kembang jaya kusuma. Dewa jagat lasesane Bathara kang kinarya pemantan. Werkudara, Ayo. Iki jaman-jamaning kasunyatan apa kang digelar sarwa nyata? Ndi sing diarani Begawan Krisna Kuncoro? Ndi wonge? Ndi wonge? Kok nang wonge sik enom? Umure gorong 40 taun. Rambute ireng disemir putih. Kena kon ngenyek marangku. Kena. Nanging sak temene ngenyek iku sing dinyek yen atine lara. Kon iku ndeder dosa tumraping wong liya. Ora peduli. Merga pun kakang kaya-kaya kejodi. Wong pun kakang kok ora digugu wong liya. Kon tak kandhani. Ana kandha kang nyata mansapaning wong dulur dadi wong liya dadi dulur ya jaman saiki. Merga sing melarat lek dolen nang dhuwure sing tuwa jale golek utangan. Akhire wegah merga benara dilok-ilokno, akhire pedhot seduluran diarani kepaten obor, dulur sing ora rukun. Ayo. Kon kula wis wonge petuk mrene. Tak ibaratno suwe mijet poing mranti. Gampang gompong walang popok manggon ana bomu. Gampang gawe ringking Werkudara. Tak ibaratno ngene lho, Kang. Guruku iku duren, ya. Kresna iku Temun Masa Duren. Nah nek Temun Masa Duren, Temun ketiban duren macrot. Dhisik. Sing durene sapa? Begawan Krisna Kuncoro. Timune Awakmu. Lho tapi ana sing kowe mandhes maneh.
Duren musuh tomat. Duren musuh tomat. Durene Guruku Kresna Kuncoro. tomate Kresna kakakku. Oga atik tomat ketiban duren. Kesenggol munai cerot to ndarandane. Dilan gunungamu wis membleh. Cepak kawiyak keluputamu. Seno Bapakku. endi se Kresna iku endi? Endi se areke Kresna iku endi? Lek ana wonge ireng manas ati ya iku wong. Lek ana wong ireng gentong umos ya iku wonge. Wong aku kudu njundu wae. Kok umpama negara gano hukum tak pateni. Wani temen Werkudara karo pun kakak. Menengo. Ya iku wong. Nadalah iki Seno wowongane Seno. Bapakku ya iku sing diarani Bathara Kresna, Bathara Kresna. Mbok aku jejer ana kene anggonku ben bisa marem ngendikan karo sapa? Bathara Kresna. Bathara Kresna. Mrene yo sepuraning bapakku aku tak nyingkrih kuwatir nek ndelok kono kalah tak guyu totok doan mendar wiranging kaya apa Kresna iki. Lek dolonge kaya ya. Lek gorong ana mungsuh kaya lungit-lungita. Pungkasane wadadah. Pungkasane wadadah. Wong nyilian duwe wong liya jek bentul kabeh ngono ya. Yang sukma sesemitan ingsun bono anggeng rayu sagung kumati rayo sagung bawana. Apa iki jeneng kita sing asmane Sri Nalendra Bathara Kresna iku? Amit sewu samoyogi. Dadi iki tak guruning Werkudara Begawan Kresna Kuncoro. Sajaning iku ora ngono. Nira iki diwuwuh asma sapa wae ya aku gelem. Pangga didangu jeneng sapa ya aku ya gelem. Wong pancen manungsa iku diwenangno duwe celukan utawa duwe ning asma kanggo tenger. Lah ya mbuh wong aku dijenengno Begawan Kresna Kuncoro iku perkara apa? Perkara apa? Aku dhewe ora ngerti apa asmaku jenenge Kresna Kuncoro iku. Lah ya dene jeneng Bathara Kresna iku apa ya sak temene. Aku tau nate kandha nyritakno anggonku pitakon menyang wong pinter jare Sri Nalendra Bathara Kresna iku Sri Wiji Nalendra Ratu tresnandhepna bening Bathara Dewa landhep-landheping pamikir beninging rasa tansah memuji memulat marang Gusti Kang Maha Kawasa. Ing kono sabda dadi uladune panggawe duweni kuwasa kang nyata diaranana Bathara Kresna. Bener ya asmamu iku kaya ngono. Duh, sang Mayayogi ora sesep sumendhan kena ana sabta apa kang dadi asmaku ya pancen Sri Nalendra Bathara Kresna. Oh, Sri Nalendra Bathara Kresna. Mestine wong iku yen pinaringan pening, pinaringan padhang, pinaringan landhep, pinaringan mandi, pinaringana kuwasa.
mansapaning wong rumangsa ngrumangsani yen pinter, ngrumangsani yen sekti, ngrumangsani yen apik, ngrumangsani pinunjul iku kabeh iku sipating riyak dodo-dodono yaiku kena diarani manungsa kang ngapir-ngapirno wong marang liyane ora ngerteni kapire dhewe lho kaya ya tresna karo ngarep sing tak erani lho gegere wis kaya ngene kok banjur jare panjal maning Bathara Wisnu Sanjang Wisnu kabelapan dhisik kumaya reta manjing Janaka Sanjang Murti manjing Bathara Kresna lha iki aku sing tak kuwatirno ngendikan karo wong ngerti ngendikan karo wong pinter mergo pintermu akhire dadi bodho ngertimu dadi ora iso apa-apa mergo kemengsun yen Kresna iku dewa mongko Kresna gak ngerti apa sejatining wewadening dewa iku apa kaya lho kok senengane suudon ngelek-elek memfitnah dolimi liyan nyacat marang liyan iku mosok laku ning Sanjang Bathara Sumang iku kaya ngono Kresna yen ngono lakumu iku dudu dewa lakumu iku dudu sipating manungsa kang bebudi luhur nanging sipating Bathara Kresna sing kaya mangkono iku kaya wong kang sudha semali kebak panyacat kebak tandra kok seneng tandra liyane liyan kacarita entek ngamek kurang golek anggone Madha Maido Srinalendra Bathara Kresna dasar rontok ana ing palenging mripat sedaya keluputan sedaya kekeliruan sedaya dosa-dosaning Srinalendra Bathara dasar sang Begawan Kresna Kunta wong kang mandine mandi sektine sekti prasasat ana wali kang liwat ana ing pengayunan ger Srinalendra Bathara Kresna kasihku Begawan Kresna Kuntara saknalika njilma dadi manungsa kang kebak panyacat
Gebak panyadat. Duh sang Begawan Kresna Kuncoro. Kula nyuwun pangapunten sang Mayagri. Pinten lepat kula Begawan. Mula-mulane ngertiya aja wana-wani marang sing wong menang-menang. Wedya marang wong meneng awit wong meneng iku yen menenge meneng ora dadi apa. Nanging yen menenge ucape ora ngendika nanging batine ibarat jidor ora nate mandek amung nglakoni sawadake nyebut asmaning Gusti Allah kang agung. Lho, kaya ngono wedya kon. Lho, Kang Mayagri aku njaluk pangapura sang Begawan nyuwun pangapura. Iki ngono pralambang. Parambange ngopo? Yen ana suta iku wani marang wong tuwa. Yen ana suta wani marang wong tuwa, wedya wong tuwa iku ngetokno idubasin. Tegese yen ana anak wani wong tuwa gawe gelo, gawe ribet, gawe cuma, ganyang ati, gado ati tumrape wong tuwane dhewe. Yen wong tuwa netepake alam kesabaran iso sabar, si suta mau bakal pinaringan slamet. Nanging umpamane wong tuwa iku banjur gak kuat lakoni sabar, banjur ngetokno idubasin ngesot marang anake, yen nganti wujud kedadian apa wae ora bakal bisa diusadani. Contoh iki mau Kresna. Ya mergo sliramu iku kaya-kaya wuta mripatmu. Kaya kaku karepmu. Kaya bengkala penggalemu banjur ora ngerteni marang aku. Kang sudi mulang marang sepadha padane manungsa. Demen tolong tinulung marang sepadha padane kita. Lho aku kok agar-agari sing kaya ngono. Kok tantang, kok lokno, kok etrek-etrek kandha-kandha. Yen aku ngono iso sabar, nanging sing ngomong Begawan Kresna Kuncoro iso asabar. Kon ngerti sing ngomong iku sapa? Yang Mayagri, waduh. Kula nyuwun pangapunten Sang Mayagri. Lah iki prasasat wis kedadean, wis kelakon. Ibarat beras wis ora iso dadi beras maneh, wis ajur mumur dadi bubur lemu ka iso balik. Iso-isaning balik nanging kudu ana sarana tindak lawan laku ngandakno sekabeh keluputan marang dewa kacatur. Janji ora nglakoni luput, janji ora nglakoni salah. Ing tembe Kresna bakal pikoleh pusaka loro sing jenenge wicaksana lan panguwasa. Lho ngene kok awakmu jeneng Kresna. Umpama ketemu wong ditakoni jenengmu Kresna kon ngaku Kresna. Lah sing mbok kandhani lak ya guyu. Wong ana Kresna kaya mbel ngene. Rupane pating celotet catu arang kambang bebasane catu sing kaya ngene wae. Yen sliramu kepengin waluya dadi
Temaing Jatiwaluya ana syarat-syaratan. Wah, yang moyo ki nopo niku? Yang moyo ki ya kudu Ana saranane asmamu dilih dhisik. Ora oleh nganggo Bathara Kresna. Wong dewa kaya mbleh ngene. Werone abuh lho. Bathuke ngono. Oh. Mripate kaya terbang, untune mringis. Dada manuk gegere bungkuk, tangane cengkrong, sikile jinjing. Waduh, kebak pratandha sing kaya. Umpama kon gelem ngonceki ya, ngonceki semain bumi saka dlamakan sikil nganti pucaking ritmamu ing kono bakal nemoni apa keluputanmu Kresna. Kresna, yen kon nurut marang Begawan Kresna Kuntara dina iki asmamu ganti. Dipun kantos napa asma kula Sang Maryadi? Gawiya aran Kresna Pujangga. Kresna Pujangga. Ya, Kresna Pujangga. Lah syarat-syaratane laku tak wenehi dalan kanggo margane kautaman. Menapa menika Sang Guru? Tak wenehi syarat-sarana. Dina samengko sliramu adala lukisan, dodolo gambar. Lah gambar iki mau merwarna prasasat ana gambaring Puntadewa ana. Gambare Sena ana, gambare Janaka ana. Kala Srenggi ana. Durmagati ana. Citrayu ana. Druna ana. Nanging wayang mau tawakna aja pisan-pisan. Wayang sing jenenge Sena karo Janaka Puntadewa oleh dituku, liyane oleh dituku. Wayang Druna, Sengkuni, Durmagati, Dursasana, Citayu, Carucitra, Tintraksi oleh kok dol. Iling-ilingen wayang telu ora oleh didol. Wayang gambar Sena, gambar Janaka, gambar Puntadewa ora oleh didol. Lah ing kono lamun sliramu kepayon mengko ing kono margane Kresna Pujangga bakal nemoni Waluya Jati Temaing Wulya Wine Sesuk. Wah inggih. Sang Madewi kula badhe nglampahi sujud syukur, kula nglampahi nyuwun pangapura supaya antuk pangapurane Gusti Kang Maha. Ya wis yen kaya ngono enggal mangkato. Iki gambare tawakno menyang endi-endi. Tawakno wayang iki menyang endi-endi. Napa tasih enten sing numbas niku? Engko lah ono. Masih dana desa witek blas kok tetep ditanggap. Ya kuwatir. Wah inggih Rama, kula wiwitane nglakoni jaluk pangapuraning Gusti Rama. Ya tampan ono iki gambar dolen menyang ngambar angin nyang Singilo. Oh iya. Sang Kresna Pujangga asmaning wewujudan jalma ingkang ora mantra-mantra paruwane. Samadya ing mriku diwenehi dalan marga kautaman. Kautus nawakna dagangane lukisan kang ana gambare wayang. Enggaling cinarita
Glising crita tungkating ingkang anggelar swara singkang sahondotan Kresna Pujangga nyuwun pamit Begawan Kresna Kuncoro mengkat dhateng ing sak jawining praja negari Ngamarta.
Eh,